Oke bolo, kembali lagi kita ke channel bonus mancing. Oke bolo, saya aku arep mancing iwak saoleh iki bolo. Nggo umpan cacing. Lagi yang mancing keren cedek-cedek ini bolo. Buri-buri mes iki bolo. Penak iki tenan iki nggone iki wis gone cedek. Nyuri-nyuri karo golek lawu kan, ben gak gabut ya kan bolo. Oke, strike pertama iki bolo, lewat apa iki bolo? Wih, kayaknya iwak nila iki pulo. Wah, lumayan iwak nila nih. Belum jari iki pulo. Kena lah dikonsumsi nggo lawu-lawu nek bengi iki pulo. Alhamdulillah. Masukkan kerambah dulu. Laris. Bungkok. Oke dina iki pulo. Dapat ikan besar senanglah semua. Oke, strike kedua pulo. Wah, lewat apa iki? Lepek. Wah, lewat keting pulo. Wah, lumayan dapat strike 2 kita hari ini pulo. Alhamdulillah. Angel tenan iki pulo. Oke, masukkan kerambah lagi. Cemplung. Kasih umpan lagi. Ayo wak teko sing ato padha moro sing cedek mangano. Oke, strike lagi. Wih, klepekane pulo. Iwak apa iki? Kok koyone marem tenan. Oh, betok ternyata. Wah, iwak betok ya emang. Tarikan iki Mas, walaupun cilik iki tetep mantep pulo. Lek gondol iki koyo iwak gede ngono pulo. Oke, masukkan lagi. Kita cemplungkan lagi. Ayo. Langsung disamber pulo. Wah, apa iki? Oke, klepek. Wah, mantap. Wah, apa ya? Bedek meneh pulo. Tarikane emang gacor, langsung saut ngono karo bedek iki. Mantap. Malah ucul arepe. Mau oleh ger kowe iki tok malah arep ucul. Oke, kena ora wong iki. Sik nyantol ternyata pulo. Wah, mantap. Gini ya, ora usah mlayu-mlayu, kene sing nganteng nang kene karo kanca-kancamu iki. Tak celukne kanca-kancamu meneh. Nah, oke, kita cemplungkan lagi pulo. Ayo. Wah, kena meneh pulo. Iwak apa iki? Waduh, iwake nila tapi sik baby iki pulo. Lumayan lah tapi iki sik iso lah ya. Lah cemplungne wae lah ya. Sakne esuk nek gede mangano pancingku lho ya. Oke, kita cari lagi pulo sing luwih gede. Oke, dapat lagi. Ayo, wis. Ya, nek iki rodok lumayan iki pulo. Mending lah oleh rodok gede dijoli rodok gede pulo. Nah, masuk nih kerambah meneh pulo. Alhamdulillah. Ayo kita cari lagi, siapa tahu masih ada babonnya. Wih. Oke. Itu apa iki? Wah, oleh keting pulo. Wah, tapi keting iki lumayan iki, wis rodok gede iki. Mantap. Wah, hati-hati nek ngucul iki pulo. Hati-hati nek kepatil. Langsung senut ngono iki pulo. Nah, kaya ini nyekle sing bener ki ngene iki pulo. Wih, lumayan lah gede iki. Sak jempol sikil. Oke, masukkan lagi. Kita cari lagi pulo. Cemplungkan lagi. Langsung oleh iki pulo. Wih. Walah, tapi nilane cuwilik tenan iki pulo. Wah, iki sik dirilis wae lah ya. Sesuk nek gede ben mangan pancingku iki. Sakne iki. Ngono. Sesuk nek gede mangan ngono aku ya. Oke, pulo dinane wis mulai peteng iki, wis wayahe balik iki. Wah, lumayan lah wis oleh lawuh iki, sak lawuhan iki wisan. Wis penting kena tinggal masak engko bengi iki pulo. Iki kita sepil nih hasilnya iki pulo. Wah, lumayan, mantap. Oke pulo, sampai
ketemu di video selanjutnya.